Panaliten Hari Jadi Wonosobo Dening Tim Peneliti Jurusan Sejarah Fakultas Sastra UGM Tuin Sejarah Wonosobo Edisi Kalehawono Dening Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Wonosobo. Masyarakat Wonosobo piyambung niko menika kapitados minangka cikal bakal pabrayaning Wonosobo Ambalwarsa Kabupaten Wonosobo Suryo kaping 21 Juli 1800 langkung pinici minangka dinten mirunggan Pengetan Ambalwarsa Kabupaten Wonosobo Awit dinten menika wonten kedadosan migati tumraping sejarah Kabupaten Wonosobo Ing ari menika Ki Muhammad Tarpan anggenipun nyuyung dumateng Pangeran Diponegoro kasil unggul ing ayuda mengsah wadya sedar jualan di ing legoro senadyan to kedadosan menika boten ing tlatah Wonosobo anami menika mujudaken unggul kang sisan prajurit panderek Pangeran Diponegoro anggenipun perang kumawan Walandi inggih awit kedadosan menika Pangeran Diponegoro Keparang-paring Nugroho Ki Muhammad Lampan Kaparingan Asmo Jejulu Kanjeng Raden Tumenggung Seco Negoro Langkawi Sudo Jumeneng Bupati Ing Ledo Salajengipun Dening Kanjeng Raden Tumenggung Seco Negoro Mujering Projo Paprintahan Kaboyo Ing Wonosobo Sasampunipun perang Diponegoro surut lagi wonten ewah-ewahan ingkang asipat administratif ing tlatah Ledo ing sekawit bagelan lan kedu Ledo ing salebetipun minangka manca negari tumrap Surakarta lan Ngayogyakarta Hadiningrat lajeng mlebet dados wewengkon gubernemen ing salebeting pangwase Walandi nalika warsa 1803 kali Ledok katetepaken mlebet wewengkon Karesidenan Bagelen kanthi nama Abdeling Ledok utawi Kabupaten Ledok salajengipun ing satengahing warsa 1901 Karesidenan Bagelen sampun boten wonten pramila Ledok lajeng mlebet ing wewengkon Karesidenan Kedu Wiwit menika Kadhi Suryo 1 Agustus 1901 Abdeling Ledok gantos nama Anti Sebatan Abdeling Wonosobo
utawi Kabupaten Wonosobo. Kaceno Kanjeng Raden Tumenggung Secorgoro dalam para pejuang sanesipun sampun paring tulodo kangge kemajengan lan kembokonipun Kabupaten Wonosobo. Lelebetan lan semangatipun ingkang makantar-kantar tansah lestari ing sanung barinipun para pejuang ingkang ngrasaken lelebetanipun kangge gayuh kemajengan katentreman kuwi karaharjaning pabrayan ing Wonosobo. Wondene para piyagung ingkang nate ngasta pusaraning Praja Wonosobo inggih menika. Saderengipun warsa 1800 Tumenggung Kertawasesa ing Slomanik. Tumenggung Wiraduta ing Kalilusi lan Nedha. Tumenggung Jaga Negara Ki Singawedana ing Slomerta. Sasampunipun warsa 1800 Kanjeng Raden Tumenggung Secorgoro 1800 dumugi 1803 Tumenggung R.A. Mangunkusumo 1803 kali dumugi 1857 Tumenggung R. Kertanegara 1857 dumugi 1853 Tumenggung Cokro Hadi Suryo 1853 dumugi 1859 Tumenggung Suryo Hadi Kusumo 1859 dumugi 1859 Adipati R.A. Sosro Hadi Negoro 1898 dumugi 1919 Bupati R.A. Sosro Hadi Projo 1912 dumugi 1912 Bupati R. Singgih Hadi Puro 1912 dumugi 1906 Bupati R. Sumindro 1906 dumugi 1950 Bupati R. Kadri 1950 dumugi 1950 Bupati R. Umar Suryo Kusumo 1950 Bupati R. Sangidi Hadi Sutirto 1950 dumugi 1950 KDH Rapimun WHS 1950 dumugi 1950 Bupati R. Wibowo Heli 1950 dumugi 1950 Bupati KDH Garojat ANS 1950 dumugi 1950 PJ Bupati Marjaban 1950 dumugi 1950 Bupati KDH Dr. Andes Sukanto 1150 dumugi 1180 Bupati KDH Dr. Andes Puji Harjo 1110 dumugi 1190 Bupati KDH Dr. Andes Haji Sumadi 1190 dumugi 1190 gangsal Bupati KDH Dr. Andes Margono 1190 gangsal dumugi 2000 Bupati Dr. Andes Trimawan Nugroho Hadi Wakil Bupati
Dokterandes Haji Akholik Arif Kalehewu Dugi Kalehewu Gangsal. Bupati Dokterandes Haji Akholik Arif, Wakil Bupati Dokterandes Haji Mutohar MM Kalehewu Gangsal Dugi Kalehewu Sedoso. Bupati Dokterandes Haji Akholik Arif MSI, Wakil Bupati Dr. Anda Maya Rosida MM Kalehewu Sedoso Dugi Kalehewu Gangsal Welas. Bupati RAT Eko Purnomo Harmonagoro SEMM, Wakil Bupati Insinyur KRT Agus Subagyo Wirosobo Kusumo MSI Kalehewu Gangsal Welas Dugi Kalehewu Kalehdoso. Bupati Haji Afif Nur Hidayat SAD, Wakil Bupati Dokterandes Haji Muhammad Albert MM Kalehewu Slikur Dugi Sak Menikau Tasradene Suharno SIP Permadani Wonosobo.